rasa munkar lan nafsu sedulurku aja nganti kliru mong Gusti Allah sesembahanmu illallah la ilaha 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 illallah Hasbuna Allah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'mal nasir wala haula wala quwwata illa billahil azim Tingkat ora ono atapa sedulurku aja nganti kleru mong Gusti Allah sesembahanmu rinten lan dangu mong limang aku kanggo brasta mungkar lan nafsu sedulurku aja nganti mung Gusti Allah mung lima aku rasa Duh, apa mak? Iki uga ora ning kene tok uga bisa ngresepi utawa nyimak saka daleme piyambak-piyambak lumantar live streaming ya, Nduk. Heeh, mak. Iki aku uga nampa WA saka kanca-kanca pengrawit kono aja bar sik, Nduk. Kono aja bar sik. Kanca-kanca arep nyusul. Mongko aku wis matur ana Mbah Takim, Mbah, mengke uda kawis nggih jam 12 sampun rampung. Sebabe sesuk kuwi isih ana pawiyatan, Nduk. Ana apa, Mak? Kanca-kanca pelajaran kuwi isih ana materi. Sesuk ki aku ya bagian ngisi materi kok ya jam 7 to, Nduk. Aku lak yo gak iso sare. Sare. Ora iso turu to, Nduk, kaya. Dan kanca-kancaku kuwi ngono kok, Nduk, saiki. Tah saiki ku umume ngono kuwi. Pamit mulih ngono ya kula tak kondur riyin. Yo kondur. Mbasakne awake dhewe, Nduk. Ngono yo, Mak. Kuwi ora kleru. Sing kleru ki awake dhewe dadi Mas, dadi Mbak Yu, dadi bapak, dadi ibu kok ora ngulang anak-anake adi-adine basa sing trep, basa sing bener. Nek kanggo awake dhewe ngono kuwi ya mulih. Turu ya turu, ora kok mulih terus dadi kondur, turu dadi sare kuwi kanggone wong liya.